Pada beli kelingan. Kanggo Mimi Wahyu saya. Matur kang warga. Sing duwe warung nasi toang panjenengan. Bapak Ibu panitia sing kompak, sing ragem. Mimi pacar. Kang pacar sing duwe LB, sing beli pre-pre mau pobli. Yeah. Mimi dan Mimi Wati. Kanggo Mimi Wati Nokwati. Nanang Patir. Mimi Tati. Ora kenang dipercaya. Kanggo warga sing duwe warung nasi tuang penjenengan. Sawer sapa Jemi? Wong pekandangan. Mimi kanggo wong pekandangan. Mimi wong pekandangan. Mimi wong pekandangan mani wong pekandangan wong pekandangan. Wong sing cantik sumpah pirang. Matur nuwun. Disawer sapa Jemi? Mimi anger. Mimi angin cinta. Mimi anger. Mimi anger. Matur sapa Jemi? Mimi anger. Sampai lawan. Mimi Elia, Mimi, apa Jemi? Wong pekandangan, kanggo wong pekandangan, wong pekandangan maning wong pekandangan, kanggo wong pekandangan, anak putu maiteng, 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 apa Jemi? Anak putu maiteng, anak putu maiteng, anak putu maiteng. Nuwun Bapaknya Adit wong pegawai. Bapaknya warung nasi pindah. Kenimbang oh mengkene. Suka mari ganti wong sejen. Ngatir lana pirang pirang. Anggande. Orang ramun. Orang pacer sing duwe LB. Anak putune maiteng. Kang warga sing
nuhun Mimi Andri anak kutin Emice wong pekandangan Mimi Lura matur nuhun.